Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli awli minal awwali muqtahimin ya rabbi Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah wa ba'da. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dumateng para bapak ibu hadirin wal hadirat, jamaah pengawasan rutin malam Selasa ingkang kula hormati. Alhamdulillahirabbil alamin, kula panjenengan sedaya dalu niki taksih pinaringan rahmat taufik hidayahipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula panjenengan sedaya saged sareng-sareng makempal pinanggih wonten mriki majelis kanthi keadaan sehat wal afiat boten kirang setunggal menapa. Mugi sawan kula lan rawuh panjenengan sedaya estu dipun catet kalian Allah, amal ingkang sae katampi wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sholawat ma'assalam mugi tetep katur kunjuk katambaken dumateng beliau Nabiullah Akbar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sampun paring pinten-pinten ajaran lan tuntunan dumateng kula panjenengan ingkang arupi syariat agami Islam ingkang mulya. Dumateng para rawuh, uang niku nek temen mesti ketemu, manjabda wajada sapane wong temen mesti tinemu, niki pun jelas. Lah kula kalih panjenengan sedaya niki dadi wong temen niku koyoke rontok angel koyo nggih. Ya paling boten kula kalih sampeyan niku setitik niku belajar dadi wong temen. Iki biyen enten cerita ngeten. Tenggene Tambak Sumur niku enten jenenge Mbah Lurah Singo. Mbah Lurah Singo niku duwe anak jenenge Sadimin. Jadi ngaji tok kene niki pokoke ngandalno kecerdasan tok, nek cerdas wis lali ya bolak-balik dene nek aku matok. Dadi Mbah Lurah Singo niku duwe anak jenenge Sadimin. Bapakne dadi lurah, anake dadi maling. Sadimin niku saben bengi niku dadi kipung-kipungane wong kampung. Mergo dhek dadi maling. Dadi pas bapakne dadi lurah, anake dadi maling. Bapakne sing nguber, sing diuber anake. Ngoten terus. Akhire Sadimin niku nggo pendopo kelurahan ketok sumpek kaya ngoten. Ditakoni karo bapakne Mbah Lurah Singo Tambak Sumur. Tambak Sumur niku kulone bandara. Bandara ning kulon wonten adoh enten desa jenenge Tambak Sumur. Iki critane jarah niku. Dadi Mbah Lurah Singo niku tepak pendopo kelurahan. Sadimin niku ketoke susah, ditakoni lapon awakmu kok susah. Ya apa Pak gak susah? Aku itu pengen dadi wong sakti ngono lho Pak. Karepmu ya wong aku riko lak roh apane aku iki maling. Ya wis roh kon maling aku lurah yatim. Kon sak kepung sing kepo ki bapakne dhewe. Aku kepengin dadi wong sakti ngono lho Pak.
Jadi wong-wong iku nguber aku tapi gak ketok aku. Yo gampang lah. Lah gampang yo awakmu nek petengan wong nek padang nek gak ketok. Ya gak ngono Pak maksude pokoke aku pinter dadi wong sepi. Wis ngene lek ngono. Lek anjane temen-temen awakmu kepengin dadi wong sing lungit, saiki adosa. Adus nggawe pakaian sing apik. Nang ndi Pak? Ya tak turuti karepmu. Ya wis lek ngono. Akhire apa jenenge Sadimin niki dijak kali bapake jenenge Mbah Lurah Singo. Tapi apike Mbah Lurah Singo niku nang anak niku gak tau nyeluk jenenge jangkar niku mboten tau. Nek nyeluk anake mesti Gus. Tegese bagus. Nek larang nyeluk Gus. Iku gak tau nyeluk jenenge kaya John, gak tau diceluk bagus. Akhirnya Sadimin niki wis adus resik ganti pakaian sing apik. Saiki nggawa salin. Lho kok nggawa salin ya apa sih Pak Katri kok jak minggat aku iki. Wis tak lah nganu to ae kok niku kakek cangkem. Mari iki meguru kak tutup-tutup ki mentahakon protes. Ya wis lek ngono wis akhire nggawa pakaian dibuntul sarung Sadimin. Jaman biyen gurung tas koper gurung ono dibuntul sarung wis. Dijak sowan tenggene Pondok Sidoresmo utawa ngarani Pondok Dresmo. Pondok Sidoresmo. Akhire sowan nang bayi Sidoresmo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho Gus Lurah. Nggih Yai, kok dingaren. Nggih. Enten dampele napa? Niki lho Yai. Anak kula niki kepengin dadi wong sing sekti jarene. Walah gampang ngoten mawon Gus Lurah. Sampai datang keriki kira-kira 2 tahun mantuk dadi wong sing lunget tak sampean. Tubrung awakmu. Awakmu didelok kene kira-kira 2 tahun gak mulih dadi wong sing lunget dadi wong sing sekti. Iya wis Pak nek aku nganut riko wis pokoke aku kepengin dadi wong sing sekti karo sing ngalahno ya wis. Tapi gak dikowenang Sukorjo gak dikowenang Sidoresmo iki. Sukorjo gurung lahir waktu iku. Kok umpama Sukorjo peneban Sukorjo wis lahir gorene kira-kira. Saking gurung lahir. Dikowenang Sidoresmo. Bon akhire pun Gus Lurah anak Riko tinggal. Pun disambang-sambangi arek cek kerasan nggih. Pun akhire Mbah Lurah Singo niki wangsul Sadimin ditinggal tengene Pondok Sidoresmo. Le dalem Yai. Jenengmu sapa? Jeneng kula Sadimin. Wong sakti iku nek jeneng Sadimin gak apik pantes le. Lah terus Mbah Yai napa? Jenengmu tak leh. Ojo ge jeneng Sadimin. Nah, dilih sinten Yai? Tak jenengo Mukhtar. Dadi pumpung arek sak pondok iki gurung ono sing kenal awakmu kok ditakoni ngaku jenenge Mukhtar. Oh nggih Yai. Pun. Akhire didhawuhi Sadimin to Mukhtar niki. Nek kapan awakmu le kepengin dadi wong sekti simpenono utawa openono sing temen tabuhe beduk nang masjid niku. Akhire tabuhe beduk niku tapi beduk nang masjid niku lho Jon. Rungono kupingmu. Akhire disimpen karo Mukhtar to Sadimin niku wis. Dikek nggo nisor klambine. Bareng lohor beduk wae ditabung arek-arek golek tapi beduk gak nemokno. Akhire dakon-dakono tibake disimpen Mukhtar utawa Sadimin. Dilapurno tengene Mbah Yai. Yai lapor niku lho Mukhtar niku lho Sadimin niku lho. Apa wong ajenge nabuh nabuh beduk wae lohor tibake tabuhe disingitaken. Celuk nek ngono Mukhtar diceluk le dalem Mbah Yai. Awak tak kon ngono apa? Sampeyan ngeken ngopeni nyimpeni tabuhe beduk. Wis empun. Ngene nak yo, maksude ngopeni utawa nyimpen tabuhe beduk yo gak tahe beduk kok sing ngetno ngono. Saben waktu iku tutuken. Walah sampeyan boten ngomong Yai. Yo kanjeng Rejo nek goblok nek kanjeng jelas yo gak dilesatak. Tabuhe beduk lho disingitno lho ruwaye beduk.
Asyaallah, gak dituthuk, arek-arek kabur-kabur kabeh. Akhir dituthuk ditabuh. Ditabuh. Iya. Ditabuh, wis mari ditabuh, dadake mari ngono, cengkre. Tapi beduk digawa meneh. Arek-arek kabur-kabur meneh. Yai, apa? Niku lho muktah niku lho. Apa? Oh. Lah mantun nabuh beduk kok nyengkre. Lah terus karepmu, waya nabuh beduk niku lak ngadani lak ngoten sik kok nyengkre. Celun-celun. Diceluk. Le dalem bayai. Beduke wis kok nabuh, sampun. Mari nabuh. Kula nggih nyengkre. Mari dadi kang golek yo. Dene lho nak yo, nek mari nabuh bedhug iku adanono pisan, aja mari kok tabuh terus kok nyengkre sapa sing ngadani. Mbok sampean kongkon yai mamul lak mamula diadani. Wis mari adzan mik lho diteleh. Yo sepi. Wong mari adzan mik diteleh. Asyaallah, arek-arek kabur-kabur maneh. Joni kabur-kabur, Mbah, lapo meneh? Niki lho hutan iku lho mosok mantun adan niki diteleh tinggal nyengkre. Diceluk maneh. Le dalem, Mbah. Jare arek-arek kon mari adan, mari kumi kok tinggal nyengkre. Lho, enggih, Mbah. Lah karep ya apa sih? Lah sampe lek ngongkon niku adan, mboten ngongkon pujian. Nggih mantun adan kula tinggal nyengkre. Kula anggap nek penggawean kula ampun mantun. Masyaallah. Mari nabuh bedhug adan, mari adan iku pujian nak. Nek kene iki bedhug apa jeneng masjid wong NU, dudu Mukamadino. Oh, ngoten ta, Mbah. Iya, pujian nak, pujian. Mari pujian pun suwe Mbah Yai. Apa jenenge? Mbah Yai rawuh nang pengimaman. Dadi mik dideleh meneh. Apa? Komatono. Wah, aku lho gak dukon Mbah Yai. Enak. Nek pujian sak komate pisan. Wong ngoten ya iya dikomati. Ya Allah telung parpari pun baris kuwabe sekanggo dipaten ceklek mari ngono mik didelek dhek nyuweng nang jero kamar. Gak melok sembayang. Wah, arek-arek kawur-kawur maneh. Asyaallah, bayai lapo? Ya napa jare santri anyar niku? Apa mosok mari komat ade kancane baris sembayang dhek mlebu nang kamar tilem kok. Iya ta? Nggih, celuk nek ngono celuk. Kene ta? Nggih. Kon jarene mari komat kok tinggal nang kamar. Lho, nggih, Bang. Lah maksudnya ya napa? Mari komat kancane sembayang melok sembayang. Lho penggawean kula adzan pujian komat. Sembayang iya penggaweanmu kudu enak wajib. Walah karo ya yen do omen lu dadi maling gak tau sembayang. Asyaallah, gak ngerti lali masjid. Akhire melok sembayang nak ngoten apa ya nggih. Wis sembayang nak ya nggih sembayang. Adi saben 5 wektu niki mukhtar niki ben pas lohor ditabuh, asar ditabuh, maghrib ditabuh, isya subuh ditabuh, diadani, pujian, dikomati selama 2 tahun. Wonten niku aktif. Kiai biyen niku wong alim ulama biyen niku nek dedek wong goblok niku gak didalili, gak dibukakno Quran, dikarong-karongno mboten. Adi dikon nek kepengin sekti openono tabuhe bedhug. Lah nek wis ngopeni tabuhe bedhug nabuh bedhug mari ngono adzan terus pujian qomat sembayang otomatis nek sembayang 5 wektu niku boten pot oleh jamaah bakal dikei bebungah karo Gusti Allah. 5 bebungai diantarane bebungai Gusti Allah sing nggo rupa nggo donya gak bakal dikei fakir, gak bakal dikei melarat, cukup sing disandang sing dipangan. Ku jamaah tok nunggu niku nggo akhirat besok-besok mlebu swarga bi ghairi hisab.
ben tanpa ditakoni tanpa dihisab ujug-ujug nggo jerone swarga Allahumma amin. Tapi ngono male kula mbek sampeyan iki lho krungu sembah krungu adzan kuping tambah ditutupi kok bolak-balik adzan maneh kok geli semen jek tas lho wis asar kok olehku penggawe aku lho burung mari wis adzan maneh jadi kena kaya kudu iki lho anggere kaya apa masyaallah wong tua-tua biyen niku nek ngandani wong iki gak mangger wis ngono iku gak oleh kudu ngene ngono iku dosa karo neraka wis swargane wek mbahmu ngono kabeh kok neraka iki dadi poe tak nek tuturi wong niku masyaallah openono tabuhe bedhug tegese ya sembahyang 5 waktu kanthi jamaah ngoten niku ati ditani jamaah mbek ditutup insyaallah nek cerita terus gak ngaji Al-Fatihah alhamdulillahirabbil alamin halaman 14 buat 15 nek 15 itu nomor yuyu tekos kok yuyu nomor tekos Bismillahirrahmanirrahim faslun tabi ikilah fasol arkanu sholati utawi pira-pira rukune sholat iku sab'ata asyara 17 itu tulisan iki mang yo lho selalu 17 itu apa ya gini iki mang padahal kopi lho gurung tak umbi tapi mas tulisan 17 kok gini alawalu utawi kang dihen utawa kang awal muga sing masak labur rezekine wakil amin apa sing kangge hajat lan pasute diijabahi karo Gusti Allah amin alau buanter rek alawalu utawi kang dihen iku kang awal iku kang kawitan iku an-niyatu niyat nomor 1 rukune salat iku niyat usolli fardhol maghribi usolli fardhol isya'i usolli fardhos subhi lan liyane iku lesane maca ngono diterusno karo atine Allahu Akbar niat ingsun salat maghrib 3 rakaat ngadep kiblat ngarep imam berbukono Allah Ta'alahu Akbar tadi niate nomor 1 asani utawi kang kaping pindho utawi kapindho iku takbiratul ihram maca Allahu Akbar asalisu utawi kaping 3 iku al-qiyamu ngadeg alal qadiri ing atase wong kang kuwasa fil fardhi ing dalem fardu salat utawa ing dalem salat fardu diwolak-walik dadi sing nomor 3 rukune salat kudu ambek ngadeg tumrap wong sing kuwasa ora wong sing setruk ya karo lungguh kok gak iso karo turu miring kok gak iso diterusno karo mlumpah tangane ketawi karo mlumpah kok gak iso ya mripate ketap-ketip kok gak iso disolati tegese wis mati jadi Pak iso tadi kan udur ya boten enten. Tadi aku gak sembahyang nang masjid lah bocah. Masalah aku nek ruku nek sujud dengkulku lho gak kuat. Lah terus iki kono aman sembahyang ya gak wong dengkulku lho gak kuat. Mek lungguh cak oleh ambek lungguh oleh. Nek kalau kasih lungguh ya ambek turu miring, turu mlumah, ketawi-ketawi, terus ketip-ketip kae iso ya. Iya tadi wong sembahyang itu gak ono alasan tidak mengerjakan sholat selagi jek ono ambekane karo ketip-ketip dikongkon sembahyang minangka tandane umat nyembah nang Gustine
Nek riko gak gelem nyembah, gak gelem sembahyang yang tadi ya Gusti Allah. Aja tadi pawe tak omong aku temen pawe. Arabiu utawi kang kaping 4 iku al-Fatihati maca Fatihah. Berarti maca Fatihah niku wajib sampeyan sembayang ijen gak sampeyan gandengi maca Fatihah sembayang sampeyan boten asah. Lah nek gak iso maca Fatihah ya Pak Gus jamaah to Pak Gus nyeraimu keset. Nek wong nemen-nemene sembayang kok gak iso maca Quran, gak iso maca Fatihah, wis sak iso-isone pokoke ndingkluk ndangat. Mulane nek sembayang jamaah niku enak. Nek gak iso maca Fatihah, gak maca kapal surat, engko nganut makmume gandol makmume. Imame kok kliru. Imame ngadeg melok ngadeg, imame ndlosor melok ndlosor. Dadi jamaah niku enak. Wis enak pol jamaah niku. Wis syarat rukune nganut apa jare imam. Kali kula nek pas lelungan wali 5 tateng pundi, kadang-kadang ya boten kadang sing kerep niku kan dijamak posor. Nah dijamak posor niku jarang wong iso tak arune ndaki usolli fardhu dhuhri majmu'an qasron ma'al asri utawa bil asri rakaataini mustaqbil qiblati adaan mamlai ta'ala iku nek gak apal ngene ku aku sampe 3 ping 4 ping mo cek gak apal pun apal ayu dereng ya wis nek gak apal sawe gak sore bagi kok selantek iki sampean niat ingsun sembahyang nganut imam fardhu krono ta'ala Allahu akbar sah aku sah wis. Jadi wong Islam niku yasiru wala tu'assiru gak ngengel-ngengel. Wong gak iso apa-apa wis nganut terus ditampa karo Gusti Allah. Sing gak ditampa terus gak iso apa-apa gak gelem nganut iku gak ditampa. Seruwet wis. Maten ngoten al-khamisu tawi kang kaping 5 iku ruku iki diluk ngene kala jane karo tanganmu cekel dengkul iku jenenge ruku. Nek rokok aja sampai tangan nyekel garis kenduleken kadang-kadang tak wasno wong gak ngono wis sembayang kaya unta dolosor tangane sampai isore gawak dadi nyekel dengkul manten ngoten asadisu tawi kaping 6 iku atumakninanu tumakninatu tumakninah fihi ing dalem ruku. Tadi kok ruku ya ana tumakninah. Mergo maca subhana rabbiyal azim wa bihamdi ping 3 niku wis cukup tumakninah. Tumak itu. Asabiu utawi kang kaping 7 iku al-iktidal maca sami Allahu liman hamidah. Asaminu sami Allah liman hamidah iku nek makmum boten kathik maca sami Allah liman hamidah tangane diangkat langsung maca Rabbana lakal hamdu. Sampai nek leren maca sami Allah liman hamidah keri apa imam wato ta Rabbana lakal hamdu. Niku kejaba imam sami Allahu liman hamidah asaminu utawi kaping 8 iku atumakninatu tumakninah fihi ing dalem iktidal sami Allahu liman hamidah iku laren dilu maca Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Terus matur ngoten at-tasi'u utawi kaping 9 iku as-sujudu sujud marrataini halih ambal kapindho utawa rong ambalan al-asyiru utawi kang kaping 10 iku atumakninatu tumakninah wake samene eling temen iki fihi ing dalem sujud
Al-hadi asyara utawi kaping 11 iku al-julusu lungguh baina sajdataini ing antarane sujud loro. Dadi lungguh ing dalem antarane sujud loro. Mantun ngoten asani asyara utawi kang kaping 12 iku atumaknina tutumaknina fi ing dalem antarane lungguh. Iki kudu dipraktekno iki nek gak dipraktekno insyaallah gak paham iki. Dadi tumaknina angkate ning ngadeg niku berarti leren lungguh dhisik gak langsung ngadeg. Contoh ngene. Iki penting iki. Ngomong kulon kono umpama aku ning ngadep rono aku tak tuti kae lho ngene ya. Mari ngene kan sujud terus mari ngono Allah. Aleren diluk ngeten. Niki jenenge tumaknina. Sak qadar maca tasbih to subhanallah. Dadi sing subhanallah terus mari ngoten ngadep Allahu Akbar. Sing kuwatah niku mboten ngeten, sing kathah niku ngeten langsungan. Iya, Allahu Akbar niki berarti gak ono tumakninae, partumane teng mriki rukun atau wajib. Ya paham nggih? Iki sing kuwatah. Sing kuwatah niku ngoten. Dadi mari ngeten iki gak tumaknina, bareng kudune tumaknina sik langsung Allahu Akbar salate mboten sah. Nek tauhid iki wis gak sah. Karena apa? Di sini termasuk rukun. Berarti kudune ngeten Allahu Akbar. Lah nek imame gak ngono ya bagus, meneh gantina imame nek gak ngono. Jadi tumaknina lungguh dilu sak badane sujud ajenge ngadeg niku termasuk wajib rukun salat sing nomor 12. Nah, berarti rukun itu kan harus dipenuhi. Kudu dipenuhi, nek gak dipenuhi bali rukun nek gak cakep salah situ salate mboten sah. Pun nggih niki tumakninah niki penting niku. Niku kuwat sing kliwatan nggih mriku niku wong niku. Mantun ngoten al-hadi endi mang bener. Al-hadi asyara utawi kaping lho kok 11. Mumpun 13 kok mang. Asalisa asyara utawi kang kaping lho kok endi mang sik tumaena fihi ing dalem sujud terus mari ngono iki lho asyara julusu baina sajdata ini asani asyara atumane itu fihi ing dalem lungguh. Berarti niki asalisa asyara utawi kaping 13 ya bener marlah 13 bolan paling bae ngurungono jon iku atasyahudul akhiru maca tasyahud akhir. Tasyahud akhir itu at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah sampai akhir niku jenenge tasyahud akhir. Mantun ngoten Arabi asyara utawi kaping 14 iku al-qu'udu lungguh fihi ing dalem apa iki tasyahud akhir. Al-khamisa asyara utawi kaping 15 iku as-sholatu alan nabi sholawat utawa maca sholawat ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fihi ing dalem tasyahud akhir. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim sak teruse. Ngoten ika. Manteng ngoten asadi sa asyara utawi kang kaping 16 iku assalamu aweh salam utawa maca salam ing dalem tahiyat akhir. Tapi salame boten kaya salame sembayang mayit
Nek sembahyang mayit kan jangkep, nek sembahyang biasa nggih assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nek sembahyang mayit assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niku sembahyang mayit. Tapi kok jero sembahyang salam gak oleh dijawab. Engko salam kok jero sembahyang kok jawab raimu. Ati salam sing gak oleh dijawab kok jero sembahyang tok, liyane sembahyang wajib jawab. Oh, celometan jadi kita menang. Oh, gue jurus sembahyang kancane sembahyang assalamualaikum waalaikumsalam. Terus matur ngoten sing terakhir asabi asyara utawi kang kaping 17 iku at-tartibu urut-urut. Berarti kaole dibelenjati diurut mulai awal sing disik-disino sing keri dikerekno muga-muga manfaat. Al-Fatihah. Suratul ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.